donga kunut menika kagem ingkang dereng apal mboten kedah Allahumma hdini fiman hadait. Ingkang sepuh-sepuh ngeten iki kan ngapalne bingung ya. Gak telaten ngapalne Allahumma hdini fiman hadait niku. Pun jenengan donga sak saged-sagedipun. Pokoke donga. Rabbi firli wali walidayya. Tentok kenging. Allahumma salimna wal muslimin kenging. Sing paling umum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terus paringi sholawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad terus sujud. Ini kan ngaji penak-penakan kan ngeten iki to nggih. Mboten usah ngel-ngelan kaosipun. Niki donga kunut. Nah, salajengipun sak bibaripun donga kunut semasjud. Nuli sujud sira. Masjid mongko li sujud sira kabiron hale maca takbir. Maca takbir wa fi'in tur hale ora ngangkat. Ora ngangkat al yadaini ing tangan loro. Terus takbir malih maos Allahu Akbar badhe sujud. Lah, Allahu Akbar badhe sujud, takbir badhe sujud niki mboten usah ngangkat asta. Winginane kula terangaken takbir dhateng salat ingkang ngangkat asta niki pas ngeten Allahu Akbar niki ingkang ngangkat asta niku namung dhateng sekawan panggenan. Pertama takbir pertama. Yang nomor setunggal takbir pertama ingkang ngangkat tangan. Niki mboten wajib. Ngangkat tanganipun nika mboten wajib, sunah. Kaping kalih takbir badhe rukuk. Allahu Akbar badhe rukuk, asta niki nggih dipun angkat. Kaping 3 wekdal sami Allahu liman hamidah. Terus kaping sekawan wekdal bibar tahiyat awal. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mriki kan biasane ditambahi sayyidina to nggih. Mboten ditambahi nggih mboten napa-napa. Niku tambahan sayyidina niku tambahan ingkang dituntunaken kiai-kiai kita kagem niat ngegungne Kanjeng Nabi. Menawi contoh saking Kanjeng Nabi asli mboten wonten sayyidinane. Dados jenengan sampun nyalahne kok wonten tiyang maos Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kuwi tahiyate wong Muhammadiyah. Keliru. Sampun ngantos muni ngoten. Wong pancen saking Kanjeng Nabi mboten wonten kata sayyidinane. Napa tiyang NU nambah-nambahi dhewe? Ki ulama-ulama kuno ngarani mboten salah nambahi sayyidina. Sing penting niate ngegungne Kanjeng Nabi. Terus Allahumma sholli ala Muhammad wa terus Allahu Akbar rakaat ketiga. Ngoten ta nggih? Lah bar tahiyat awal niku ngangkat tangan terus sedekap menawi badhe sujud boten sunnah ngangkat tangan niki senajan to nuwun sewu kula bulan baleni ingkang kadung kulino menawi sujud ngangkat tangan Allahu Akbar sujud niku lho ngangkat tangan niku mengke jenengan titeni kula panggah mawon kadung kulino. Tapi buat nopo-nopo, mugi-mugi, mungkin pisan, pindho, sesekali kelingan, oh dhisik ngaji, teng langgar nopo nih? Nopo? Nurul Jannah. Ngaji teng langgar Nurul Jannah, takbir badhe sujud, niki mboten ngangkat tangan. Niki proses takbir. Terus wadok lan nyelehno sira awalan ing dalem kawitane alal ardi ing atase lemah ing atase bumi nyelehno rubataika ing dengkul loro sira sumaya daika nuli tangan loro sira sumaja bahataka nuli bathuk sira maksyufatan hale kang kebuka wadok lan nyeleo sira anfaka ing irung sira ma'al jabhati bareng satane bathuk. Nuwun sewu kula praktekaken menawi ingkang dipilih ulama kita termasuk Imam Ghazali nerangaken tiyang sujud menika
Allahu akbaripun sami Allahu liman hamidah nggih. Terus Allahumma hdini fiman hadait cekap. Bibar Allahumma hdini fiman hadait mandhapipun dengkul riyin. Plek dengkul. Mandhap nembe asta. Plek nembe bathuk bareng kalih irung. Irung mboten kedah nempel. Irung niki mboten kedah nempel dhateng nggen sujud. Mboten nempel mboten masalah. Ingkang wajib nempel dhateng nggen sujud niku kulit sebagian saking kulit bathuk. Artosipun ngeten, menawi ibu-ibu ndamel rukus menten iki, damel rukus menten, kemungkinan ingkang nempel kain. Kainipun rukus tangge niki mboten sah sujudipun. Bapak-bapak nek damel kopiah ngeten niki, kok ingkang nempel kulit apa niki rukuhipun, kopiahipun niki sujudipun mboten sah. Niki sing paling kathah. Ibu-ibu nek salat niku tesih kathah sementen niki rukuhipun. Kok wekdal sujud sebagian kulit bathuk niki nempel sampun sah. Senajan damel rukus paling ngeten niki, tapi sing penting sebagian saking kulitipun bathuk niki sampun nempel. Sing penting ngoten. Terus kuncinipun ingkang nempel teng ngene panggenan sujud niki kedah sebagian saking kulitipun bathuk. Pramila penting bapak-bapak prayoginipun termasuk anjuran damel kopiah niki mboten sunah. Bid'ah niki. Guyon tapi. Napa Kanjeng Nabi mboten ate damel kopiah? Kanjeng Nabi kadang damel serban kadang. Tapi khas mriku mboten sami kali kopiah niki. Ngeten kopiah ngeten niki nek ngarani teng Mekah diarani kopiah Soekarno. Lah niki wekdal sujud sing penting ingkang wajib nempel niki kulit sebagian, mboten sedaya lho nggih. Sebagian saking kulitipun bathuk. Lah pas sing nempel niki mboten ketutupan. Sing nempel niki mboten ketutupan. Dene rambutipun nuwun sewu panjang, kan kadang lare nem-nem niku rambutipun ngeten. Kok panjang sing nempel kok rambutipun, niki mboten sah. Sujudipun sing mboten sah. Maksudnya sujudnya mboten sah terus pundi? Kedah balik riyin, balik datang posisi ngadeg, menawi napa niku? Menawi dereng ganggu sujudnya langsung digeser balik mboten masalah. Tapi menawi sampun kliwat lenggah, uzoya dhisik ngaji ke gak oleh ngene, iki gak sah di sujudku. Menawi dereng niki rada panjang iki terangane. Rada angel niki terangane. Tapi mboten ora nggih kula terangi. Menawi elingipun menawi mboten sah niki wau sujude mboten sah kok dereng liwat sak rakaat langsung ngadeg. Ngadeg napa? Badhe balik dateng sujud. Mboten angsal langsung balik sujud mboten. Balik dateng start utawi mulaine sujud. Mulaine sujud napa? Ngadeg riyen to nggih saderenge sujud wau. Saderenge sujud kan tiyange ngadeg. Balik dateng posisi saderenge sujud terus niki dibuka, mboten napa-napa, salat buka ngeten niki mboten batal. Sing penting mboten kipas buka ya. Mboten suwe-suwe, sebenarnya pun buka ngeten mah geser saiki. Gerake mboten kata-kata terus posisi ngadeg juga buka langsung praktek, langsung posisi dateng sujud malih baleni sujud niki mboten batal. Tapi mungkin menawi bibar ngeten umpami bibar ngeten niki kok balik kok tengah dekawau mengke sujud sahwi. Terakhir dipun tutup sujud sahwi. Niki menawi dereng sak rakaat. Maksud sak rakaat dos pundi? Nuwun sewu, kula praktek sujud pertama, sujud saking rakaat pertama. Allahu Akbar, kula sujud ngeten niki. Terus pas balik ngadeg, ini semua ngadeg kan guys, rakaat pertama tau, kelingan wah iya ya, kayak iso
pas ngaji ning Nurul Jannah gak oleh sujud ngene iki mau. Terus dibikak sekedhik seret. Niki wau sing dereng sak rakaat nggih. Lah kula pas rakaat kedua berarti kan sampun kliwat nggih. Rakaat kedua pas sampun bar sujud kula kelingan wah iya. Kayak ning ngaji ning Nurul Jannah kayak gak oleh sujud nek ketutupan bathuke. Niki sampun liwat saking rakaat kedua. Rakaat ke-1 berarti sampun liwat setunggal rakaat. Lah kok rakaat kedua Pak sabare sujud kula kelingan ngoten niku, maka salate terus mawon. Mboten usah balik ngadeg. Dianggap kelangan setunggal rakaat. Dianggap kelangan setunggal rakaat. Artosé napa mengke nambah setunggal rakaat terus sujud sahwi. Niki menawi elingi wonten ingkang batal kala wonten ingkang rusak kala sampun kliwat setunggal rakaat. Rada angel niki keterangane. Nek pengen baleni buka YouTube kula. Tapi dereng kula unggahne niki kula rekam biasa niki. Mergo kula pas ngeleh lah kok namung keluar mawon kula ndek. Bon niki posisi sujud. Umpami wonten kelompok, sebagian kelompok niku mergi anggene mblajari sujud niku mboten jempol riyin, tapi asta riyin. Lek wonten nggih, nate mireng ngoten niku mboten usah disalahni. Pemahamanipun piyambak. Tapi ingkang diterangaken dhateng Hidayatul Hidayah niki niku dengkul rumiyin, bibar dengkul nembe. Asta kalih niki wanci sujud mboten wajib kebuka. Artosipun damel kaos tangan mboten napa-napa. Enak men soal kaos tangan. Dadi angkang kademen saking ademipun berangkat ke masjid kaos kakian, kaos tangan mboten napa-napa. Sah. Terus asta kedua telapak tangan kalih terus nembe bathuk ingkang wajib. Irung mboten wajib nempel. Kula perjelas malih, tiyang wanci sujud ingkang wajib nempel dhateng panggenan sujud, nempel nggih, niki wonten 7. 7 nggih, ngeten. Wonten 7 anggota tubuh. Napa 7 niku? Nomor setunggal kulitipun sebagian bathuk. Nomor setunggal. Kaping kalih 3 nipun epek-epek kalih. Kulitipun sebagian bathuk niki wajib kebuka. Maksudnya mboten angsal ketutupan napa kemawon. Lajeng epek-epek kalih niki sunnah. Saenipun dipun buka. Artosé mboten dipun tutupi. Dene jenengan tutupi mboten napa-napa. Nomor 3 sekawan gangsalipun. Kan kalih 3 to nggih. Sekawan gangsalipun dengkul kalih. Niki wajib ketutup. Dengkul kalih. Dene sampun damel rukuh, damel sarung lah kok dipiyak kalih kancane ngoten niku. Niku sing kurang ajar sing piyak. Iya mawon. Nomor 6 pitunipun niki ingkang sering kliwat. Drijinipun suku. Dados wanci sujud kedah mancap. Wanci sujud niki sukunipun niki kedah mancap ngeten niki. Saged-sagedipun nggih njenengan kula muni kedah mancap ngeten lha kok asam urat ya Pak Wahab. Wah kula pramila kula papak dhisik timbang diprotes kuwi asam urat ndi. Menawi asam urat nggih saged-sagedipun. Dene sakit mboten wajib wong sakit. Selama saged mancat niki kedah mancat. Ketinggal nggih Kang Mingging niku. Mancatipun niki lho. Niki kedah mancat ngeten iki. Menawi sujud lah kok diangkat ngeten.
niki sujude mboten sah. Utawi niki pucuke tok, pucuke driji sikil ingkang numpang kenggen sujud, niki sujude mboten sah. Mergi contone saking Kanjeng Nabi sampun sujud ngoten niku. Mboten nate Kanjeng Nabi sujud mboten ngoten. Pramila terus kalih ulama-ulama mazhab Syafi'iyah mancat niki termasuk bagianipun sujud. Lah, pitu anggota sujud niki kedah nempel. Niki kang rada angel diterangi tapi gampang dipraktekne. Pitu anggota sujud iki kedah nempel dhateng panggenanipun sak dangune sak tumakninah. Bingung ta nggih jenengan? Paham mboten keterangannya? Ketujuh anggota sujud ini harus menempel di tempat sujudnya secara bersamaan dalam satu tumakninah. Diterangi dibahasane angel. Tapi di praktekne gampil. Praktek pun ngeten. Niki kula paringi contoh ingkang boten nempel piye. Allahu Akbar ya. Begitu nak mapan tenggen sujud Allahu Akbar kukur-kukur. Subhana rabbiyal a'la bihamdi terus lenggah. Berarti wonten ical setunggal ta niki. Niki sujude mboten sah. Lah contoh ingkang nempel Allahu Akbar Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi nembe kukur-kukur. Iki kan sampun subhana rabbiyal a'la bihamdi ta nggih? Sampun sak tumakninah. Mboten bingung nggih keterangan iki. Nek dipraktekne gampil, tapi nek diterangaken bahasane angel niku. Ketujuh anggota sujud itu harus menempel di tempatnya masing-masing selama satu tumakninah. Nah, prakteknya ngoten niku wau. Niki teorinipun sujud. Ambek sujud itu ya angel pun. Kok akeh pun teori. Niki nembe zahir lho niki. Nembe anggota sujudipun. Ingkang paling penting mungkin yang termasuk malih wekdal sujud kalih ruku makruh merem. Makruh merem. Nika sampun ingkang ngaos saderenge sampun kula terangaken niki. Kagem tiyang ingkang salatipun kok mboten anteng atinipun wanci salat kecuali dengan memejamkan mata kanthi merem niku merem luwih sae. Kanggo sing mboten saged anteng atinipun. Lah kula niku menawi salat Allahu Akbar kok melek senajan kula ndingkluk nyawang sajadah ben dinten kula sawang nggih tetep kula perhatekni. Gambare sajadah niku. Nek kula napa malih kok jamaah Allahu Akbar sarunge kancane niku mesti kewaca. Niku jujur mawon nek kelas kula tesik ngoten niku. Kok melek mboten mungkin mboten merhatekne kiwa tengenipun. Lah pramila menawi salat kok tiyang ingkang salat kala wau dengan membuka mata dia tidak bisa tenang maka memejamkan mata lebih baik. Tapi aslinipun luwih sae ingkang melek wanci salat. Tapi angel konsentrasi niku. Pramila nek pancen sagete konsentrasi kanthi merem nggih merem mawon. Kecuali wanci rukuk kalih wanci sujud. Wanci rukuk kalih wanci sujud niki makruh merem. Mergi Kanjeng Nabi nate nglarang. Diarani makruh napa mergi Kanjeng Nabi nate nglarang tiyang sujud ta rukuk niku merem. Terus wanci sujud mboten sampun ngantos merem, melek mawon toh nek sujud kan mboten nemen-nemen ingkang rukuk ingkang tesih ketingal. Sajengipun niku tata lairipun secara lahiriah praktekipun sujud ngoten kala wau. Kanjeng Nabi ndhawuhaken tiyang menika paling cedhek kalih Gusti Allah niku wanci sujud. Tiyang menika paling cedhek kalih Gusti Allah wanci sujud. Artosipun jenengan wanci sujud kok salat piyambak. Salat piyambak.
niku saenipun sujud didamel sing suwe. Mindak dangu mboten napa-napa. Tapi nek dereng kulino mungkin kok mau subhana rabbiyal a'la bihamdi ping 12 ngoten mawon. Tangi ke sujud gliyot. Gliyeng ngaten. Nek dereng kulino jenengan praktek nih. Mungkin pisan pindho ping 3 suwe-suwe kuat. Artosipun diukur piyambak kekuatanipun riyen. Terus nek dereng kulino niki dangu tangi ini pun kliyengan. Tapi nek sampun kulino insyaallah mboten. Ingkang diwaos napa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi niku saged dipun baleni ngantos kaping 10. Pun jenengan baleni saenipun ganjil 3, gangsal, 7, 9 jangkep 10. Wonten kang ibune kaping 11 ganjili. Kok kurang marem sak niku ndonga. Pun sak ndonga-ndonganipun senajan to ndongane nyuwun brambangi apik mboten napa-napa. Malah teng kitab-kitab fikih niku sebagian contone dongane niku elok banget. Allahumma zawwijni zaujatan hasna. Ya Allah kula jenengan paringi bojo sing ayu. Niku mboten napa-napa. Donga ngoten niku. Mboten napa-napa. Artosé jenengan nyuwun diparingi brambange sae kenging, tapi menawi donga sak liyane bahasa Arab sampun ngantos medal dhateng bibir swantenipun. Cukup dhateng jeronipun ati. Maksimal pol-pole pol namung umi-umi tok. Sampun ngantos medal swantenipun. Menawi boten bahasa Arab. Niki sampun mlebet teng bab ati. Donga niki sampun mlebet dhateng bab ati. Menawi jenengan dhateng sujud niki kok donga teng Gusti Allah, tenanan nyuwun teng Gusti Allah berarti nyembungi tenanan. Kan ngoten ta nggih? Berarti atine nyembung dhateng Gusti Allah. Wong awake dhewe mau subhana rabbiyal a'la bihamdihi saking apale. Akhire macane subhana rabbiyal a'la bihamdihi subhana rabbiyal a'la bihamdihi Allahu akbar. Rabbana lakal hamdu wa Allahu akbar. Kok Rabbana Allahumma sholli wa rahmatullahi. Niku biasane kan saking apale malih cepet. Sing riyen kula terangaken maosipun diusahakaken alon-alon. Terus saben badhe pindah bacaan utawi pindah gerakan ambekan riyen. Kalih nata ati. Ambekan menika kalih nata ati. Dados sami Allah liman hamidah mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Mboten langsung Allahu akbar mboten. Ambekan rek. Allahu akbar. Pas ambekan iki nata ati, aku arep sujud nggone Gusti Allah. Niku teng ati ditata ngoten mawon. Aku sujud nggone Gusti Allah iki merendah sak ndek-ndek. Sujud niki gambaran tiyang ingkang merendah sak ndek-ndek. Tiyang Cina niku menawi sampun sujud ngoten niku gambaran tiyang ingkang menghormat setotal-totalnya penghormatan. Terus nek sampun sujud niku pun tiyang sing pasrah tenanan. Dan nggih to tiyang sujud niku badhe dideki, badhe dibeleh, badhe dibacok mboten ngertos. Nggih to nek pasrah nek angkat tangan tok ngeten iki, angkat tangan kan ngoten. Badhe nyedhek ngampleng tesih saged. Nek tangan di belakang, kaki direnggangne nek puisi nek badhe nyekel kan ngoten niku. Niku ben mboten lajeng pasrah. Tapi menawi sampun sujud, plek ngoten dos pundi nek mlayu. Niki gambaran tiyang ingkang bener-bener tunduk pasrah tenggen Gusti Allah sak pasrah-pasrahe. Sujud niku gambaranipun ngoten niku. Nah niki paling termasuk ingkang paling cedhek menungso teng Gusti Allah niku wanci sujud. Sing sujud dangu niku sunah kanggo tiyang ingkang salat piyambak. Menawi jenengan dados imam ngesakne makmumi. Nggih kudu pengertian imam niku sampun egois. Peh golek ganjaran suwe terus sujude disuwekne. Nah niku nggih mboten sae. Lajeng menawi dados makmum menyesuaikan kalih imam. Menawi dados
makmum. Sampun nate kula aturaken duka mungkin menawi sebagian dereng-derek makmum niku sunahipun ngetutaken imam. Mboten barengi. Awake dhewe praktekipun tesih kathah ingkang barengi imam. Lho, diarani ngetutne dos pundi kula paringi gambaran. Diarani ngetutaken niki imam niki makmum. Imam badhe sujud Allahu Akbar nggih. Lek nembe ngeten kok dereng ngantos teng sujud sempurna. Makmum sampun ambruk. Allahu Akbar niki dereng sempurna lho nggih. Tesih Allahu Akbar mudhun dereng ngantos bathuk disalap teng siti teng lemah. Asta nggih dereng disalap teng siti. Tesih Allahu Akbar mudhun ngoten kok makmum sampun mudhun niki jenenge barengi. Diarani ngetutaken menawi imam sampun plek sujud makmum nembe Allahu Akbar. Niki sunai. Ngetutne imam. Niki tesih awake dhewe tesih sering liwat. Jenengan niki senajan kula bulan baleni lho niki. Sing aja napa to maksud kula bulan baleni. Harapan kula sewaktu-waktu pas salat mbok menawi pas nglampahi salah ngoten oh iya ya kayak diterangne ngetutne ya. Niku kadang kelingane ngoten niku. Terus sampun ngremehne ilmu ingkang di bulan baleni. Wong wis di bulan baleni sik sering kliwatan lali napa malih mboten dipun wisal wangsuli. Nah niki sujud. Terus wadok sampun cekap nggih niku praktekipun sujud. Atinipun wanci donga kala wau napa sing didonga. Wadok lan wajafi lan begangno sira mirfaqoika ing sikut loro sira anjam baika saking lambung loro sira. Wakil lan nglempetno sira batnaka ing wakil niki napa di mana nglempet nih. Lan nggih ngedohno sira ben penak dipaham mawon batnaka ing weteng sira anfakhidaika saking kuku loro sira. Kagem tiyang kakung, tiyang jalur menika wanci sujud. Nuwun sewu astanipun sampun ngantos merapat. Sampun ngantos ngrapet dhateng lambung. Kagem tiyang jalur. Cukup dibegangne. Lah begangne mboten kedah ngeten. Allahu Akbar ngeten iki ngesakne tanggane ambune ngeleke. Terus cukup nggih begangne sewajarnya mawon. Padaran kok liwat jedhik wae aturane sujud wae mengke kula jelasaken padaran weteng niki nek saged sampun ngantos kelet kalih pupu kecuali pancen gendut niku pengecualian niku terus saya pun tetap Allahu Akbar lah niki ingkang kula tambahaken wanci sujud bokong nuwun sewu bokong niki kedah luwih dhuwur timbang sirah wanci sujud. Terus bokong niki kedah luwih dhuwur saking sirah. Napa wonten sujud ingkang bokonge sami kali sirah? Wonten. Kados nuwun sewu segawon dekem. Nggih wonten tiyang praktek sujud ngeten iki lho. Niki kan sejajar. Niki boten sah sujudipun. Terus cara sederhanane kedah jentik. Wanci sujud nggih kedah. Niki kan otomatis boten nempel lambung kalih pupu. Niki kagem tiyang menawi tiyang estri nggih mungkin. Nggih. Nah, tiyang estri walianipun, tiyang estri wanci rukuk, wanci sujud niki ngrapet ngeten. Terus mindak rapet ngeten iki mindak sari. Tapi tetap syarat wau bokong niki kedah luwih dhuwur timbang sirah. Niki ketentuanipun sujud kliwatan sithik. Nek mboten dipraktekne ngeten mboten kelingan ya. Tapi sampun saged dimangertosi nggih keterangan menika. Sebagian mungkin nembe mireng keterangan iki. Sebagian mungkin mawon lho.
Kula nggih mboten paham. Mergi riyen wekdal ngaos niku gurune nggih mboten nerangaken detail ngeten. Ngaos teng kitab mung dimaknani tok ingkang pondok niku kadang kelemane mung dimaknani tok mboten dijelasaken. Akhire pun kliwatan. Nah niki kagem ingkang gadah murid-murid lare-lare niki diperhatosaken saestu salatipun. Harapan kula insyaallah duka pertemuan berikutnya niki sampun saged praktek sareng-sareng. Kalih dicek salate pas napa mboten. Senajan to mboten jaminan persis kalih Kanjeng Nabi, pokoke teorine teng kitab ngoten niku mboten batos adoh saking diarani kitab. Wadok lan nyelel sira, yadaika ing tangan loro sira alal ardi ing atase lemah, ing atase bumi, halwa mangkibaika hale nganceri utawa sejajar pundak loro sira. Wala tafrush lan aja gelar sira diraaika ing lengen loro ira alal ardi ing atase bumi. Terus nyalapipun epek-epek niki kira-kira sejajar kalih pundak. Terus posisinipun menawi dipun gambaraken niki kan sejajar kalih pundak ngoten iki. Niki posisi epek-epek. Terus keterangan salajengipun sampun ngantos nglemekne utawi gelar lengen niki, lengen ngandhap niki dhateng lemah. Artose sujute sampun ngantos kados dekem. Niki kan tesih wonten, tiyang kang sujud ngeten iki. Niki kurang pas. Maknane dos pundi? Wekdal sujud lengen dipun angkat. Kagem tiyang estri ngrapet. Niki namung ngeten, dados sampun ngantos sujudipun. Lah napa niki batal? Mboten batal. Tapi makruh. Mboten sae. Ngeten mawon. Wa qul lan ngucap sira Subhana rabbiyal a'la. Teng mriki Imam Ghazali milih ingkang dipun waos Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Mboten wonten wa bihamdi. Ingkang dipilih kalih Imam Ghazali Subhana rabbiyal a'la. Namung ngoten. Mboten wa bihamdi. Artosé napa? Niki soal pilihan. Jenengan milih Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi monggo. Milih Subhana rabbiyal a'la mawon mboten napa-napa. Subhanallah ini. Ingkang penting maose sampun ngantos Subhanallah niku biasa waosan kula. Coba pet ngoten niku. Saenipun jenengan milahi sakmenika maosipun ingkang radi tartil. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Terus jelas panjang pendekipun. Ajeng terusaken. Anggene maos salasan kelawan ping 3. Au sab'an utawa kelawan ping 7. Au asyron utawa kelawan ping 10. Niki keteranganipun Imam Ghazali saged ping 3, 7 utawi sedasa. Niki menawi salat piyambak. Menawi jamaah dados imam nggih sampun ngantos mesake makmumipun. Ulule imam wis sepuh subhanallah wa bihamdi. Ha niku ping jangkep ping sedasa makmum pun ambruk. Malah tilem kira-kira makmume. Nah, terus niki diparingi keterangan ing kunta lamun ana sira munfaridan iku salat ijen. Terus menawi salat piyambak. Sabibare niku sumarfa nuli ngangkat sira saka ing sira-sira minas sujudi saking sujud mukabbiron hale wong kang maca takbir hatta tak tadila sehingga jejeg sira jalisan hale lungguh. Terus Allahu Akbar lenggah. Lenggah dos pundi ala rijlika ing atase lemekan sikil sira al-yusra kang kiwa. Kados tahiyat awal ngoten mawon penake tembung. Lenggah tahiyat kados tahiyat awal. Wangsip lan jejeg lan ngedekno sira
qodamaka ing dlamaan sira al-yumna kang tengen wadok lan nyelew sira yadaika ing tangan loro sira ala fakhidaika ing atase kuku loro sira wal asabi mau hale utahe pira-pira drijine mansuratun iku digelar. Terus posisi lenggahipun maklum nggih kados tahiyat awal biasa ngeten iki nuwun sewu biasa driji dipun bikak driji dipun gelar tapi sampun ngantos mekrok mboten ngeten maksud bikak niki mboten kewapet mboten gegem. Terus biasa dibuka pasipun pucuke driji niki kira-kira sejajar kalih dengkul. Terus pucukipun driji kira-kira sejajar kalih dengkul niki pas mboten tahiyat. Niki kan duduk di antara dua sujud to nggih. Kalih-kalihipun dipun bikak sedaya sejajar kalih dengkul. Wonten ingkang teng pokoke kuku, wonten ingkang nyekeli dengkul, monggo mboten batal. Namun tuntunan ingkang diwucalaken Imam Ghazali teng mriki niki sejajar kalih dengkul pucukipun driji. Terus ngeten. Mergi dereng tahiyat ingkang tengen mboten usah gegem. Nggih dipun gelar sedaya. Mergi dereng tahiyat. Wa kullan mutafasira rabbi firli warhamni wajibbarzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Niki ingkang dipun hos. Apal sedaya. Menawi mboten apal dos pundi? Mboten apal sedaya niki rabbi firli kenging. Oh, penak-penakan pokoke kang dereng apal mbok menawi kangelan kang sepuh rabbi firli astagfirullah kenging mboten batal salatipun. Sak bibadhe ngoten masjid nuli sujud sira sajidatan kalawan sujud saniyatan kang kaping 7. Kadzalika hale kaya mengkono sujud pertama. Terus sujud malih sujud ingkang kedua Allahu Akbar sujud kados sujud pertama. Selajengipun sumak tadil nuli jejeg sira jalisan hale lungguh jalsatal istirahati kelawan lungguh istirahat. Niki kathah ingkang dereng paham. Selajengipun sunnah lenggah diarani lenggah istirahah. Lenggah istirahat. Kapan lungguh istirahat? Fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat la tasyahhuda kang ora ana tahiyat. Iku maujud akibah ing dalem ngiringi rakaat. Sunnah sujud istirahat niki dateng rakaat ingkang boten wonten tahiyate. Rakaat ingkang boten wonten tahiyate. Rakaat pinten? Rakaat pertama, rakaat ke-3. Niki rakaat ingkang boten wonten tahiyatipun niki saenipun utaminipun kagem ingkang sepuh utawi kagem ingkang lemu. Menawi sepuh utawi lemu utawi sujud ingkang dangu jenengan menawi sujud dangu langsung jumeneng ngadeg jejeg ngoten kadang napa klemun-klemun ngoten griyoran. Nah, menawi sujudipun dangu lenggah istirahat riyen. Kapan dos pundi lenggah istirahat niku? Nggih lenggah istirahat niku kados lenggah tahiyat kala wau. Terus Allah mboten langsung Allahu Akbar menawi niat lenggah istirahat. Mau se Allahu Akbar niki lek ngeten iki terus kira-kira badhe jumeneng Allahu Akbar. Terus lenggah istirahat biasa sak ambekanan terus Allahu Akbar. Utawi menawi niat lenggah istirahat tak maos saged maos takbiripun Allahu Akbar. Dereng ngantos cekap sampun dugi bar. Mboten napa-napa. Dados milai sujud nggih. Allahu Akbar. Terus nembe sejak. Niki lenggah istirahat, duduk istirahat niki sunnah. Senajan to tesik kiat, tesik nem, yen Kang Nem kan engkres to. Tetep sunnah lenggah istirahat.
Senajan terus tesih kiat napa malih kagem tiyang ingkang sepuh utawi ingkang lemu utawi ingkang sujudipun dangu. Tujuane napa? Ben tumata riyin oksigen ingkang dhateng sirah kala wau sehingga boten glioran. Niki namung duduk istirahat. Menawi makmum dos pundi? Menawi makmum imam kok boten duduk istirahat, makmum tetap sunah. Lungguh istirahat. Sing penting, ingkang penting niki menawi jenengan dados makmum kok niat lungguh istirahat, ingkang jenengan kedah paham kira-kira imame kala wau wacane boten cepet dangu. Napa? Lungguh istirahat niki hukumipun sunah. Maos Fatihah niki hukumipun wajib. Pramila ngutamakne ingkang wajib. Kanggo makmum lho nggih. Kanggo makmum kok imamipun niki kira-kira macane Fatihah suwi, santai. Lungguh istirahat riyin. Subhanallah. Kira-kira subhanallah. Terus posisi mulai tenang nembe jumeneng ngadeg. Niki menawi imamipun santai. Tapi menawi imamipun cepet, ya nggih mboten usah ngoyo lega istirahat lho niki sunah. Bahkan maca ta'awudz niku sae ditinggal. Kalau winginane kan kula aturaken ta'awudz, auzubillahi minasyaitonir rajim niku kan sunah di setiap rakaat. Ngeten ta nggih? Lah kok imame niku kok cepet bacaanipun jenengan umpami nguber golek kesunahan maca ta'awudz ketinggalan Fatihah mboten nutut Fatihahipun ta'awudz ditinggal. Napa mergi ta'awudz niki hukumipun sunah. Bahkan donga iftitah pun kok awake dhewe kuwatir mergi imame nek Imam Pak Wahabi bacaane cepet. Donga iftitah niki sunah ditinggal. Napa mergi donga iftitah niku hukumipun sunah, Fatihah niku hukume wajib, diutamakne nguber ingkang wajib. Nggih mboten usah ngenteni imam, cukup anggene maos Fatihah terus pas imam maca surat awake dhewe nembe maca Fatihah mboten usah ngenteni. Menawi imame waosane cepet. Terus kok imam kok wah cepet kae. Dereng ngantos tutuk Fatihah jenengan langsung maos Fatihah niku diutamakne, mboten napa-napa. Mergi kesalahan tiyang ingkang salat raweh kadang tetep ngenteni imame ngenteni amin beramin nembe maca Fatihah, akhire nek maca Fatihah kepontal-pontal. Nembe separo imame rukuk itidal umpami nguber niki Fatihah mboten nutup. Niki asline panjang bab maca Fatihah kuwatir niki panjang aslinipun, tapi mboten kula jelasaken riyen. Intine ingkang sederhana, ingkang sunah-sunah niku wau dipun tinggal, sing wajib maos Fatihahipun. Niki juwimet keterangan menika. Ternyata kok iya kathah ingkang keselit ingkang dereng dipun jelasaken. Pun. Sumatakulu nuli ngucap sira wa tadau lan nyele sira aliyadaini ing tangan loro alal ardi ing atase lemah wala tuqaddim lan aja dhisikne sira ihdari jlaika ing salah sijine sikil loro sira fi halatil irtifai ing dalem nalikane tingkah napa niki tangi nek maknane tangi dalem nalikane tingkah ngadeg ngoten mawon penak dipaham ngoten lho kanggo tiyang nganjuk niku. Menawi badhe jumeneng bibar tahiyat utawi bibar sujud niku nuwun sewu. Yang sujud kan ngeten. Terus jalsatul istirahah utawi duduk istirahat. Menawi badhe ngadeg niki asta dipun salap dhateng lemah, damel tumpuan. Asta kali disalap dhateng lemak siki, terus minggah sekali-kali pun sareng.
suku riyen. Mboten tangan riyen. Terus suku riyen terus nembe ngangkat. Mboten sae menawi ngadegipun sikil sunggal riyen. Niki sikil sunggal ngadeg terus nembe tunggale niki kirang sae. Terus saenipun biar luwih istirahat badhe ngadeg plek niki dipun salap siti ngadeg nembe. Niki prosesipun ngadeg. Anggene nerangne Imam Ghazali kok nggih duwetel gitu. Niki gambaraken Imam Ghazali menika dhateng bab hadis teliti banget. Salate Kanjeng Nabi menika kinten-kinten ngoten niku prosesnya. Berdasar pemahamanipun Imam Ghazali. Wabtadi lan ngawitana sira bitakbiratil irtifa'i kelawan maca takbir tangi enggal qurbi nalikane wis cedhek min haddi jalsatil istirahati saking watese lungguh istirahat. Wa muddaha lan dawakna sira ing takbiratil irtifa ilang tisol irtifaika tumeka maring separone tangi sira ila qiyami kamaring jumeneng sira maring ngadeg sira. Wal takun nang becik ana apa hadhil jalsatu ikilah lungguh istirahat. Jalsatan iku lungguh khafifatan kang sedhiluk kang enteng. Mukhtatifatan kang cepet. Mukhtatifatan kang cepet. Niki kula terangaken kala maose takbir menawi jenengan niat iki kagem kang niat lho nggih. Niat nglampahi lungguh istirahat kala wau maose takbir niku kira-kira sampun meh cedhek posisi lenggah. Terus mboten pas ngangkat sirah mboten. Maose takbir kira-kira ampun meh posisi lenggah nembe Allahu Akbar. Lenggahe cepet mawon mboten usah suwe-suwe. Terus ngantos kira-kira meh sempurna ngadeg nembe diindekne takbir. Terus sampun nate kula terangaken takbir niku namung kalimat Allahu Akbar. Ingkang panjang namung pas teng lame lafat Allah. Sampun ngantos Allahu Akbar. Niku sampun ngantos. Terus ingkang saged dipanjangne namung Allahu Akbar. Hune nggih mboten angsal panjang, ane nggih mboten angsal panjang. Iki takbiripun. Nah, terus lenggah istirahat kalau wau sekedap. Selesai rakaat pertama wa sholli lan salat sira ar-rakaata ing rakaat asaniyata kang kaping pindho kal ula kaya dene rakaat kang pertama. Wa aid niki ingkang kula terangaken niki sidahe jenengan icali, mboten wonten sidahe. Aada yu'idu niku fi'il amaripun aid tentok. Wa aid niki aslinipun sukun dalipun. Tapi mergi diterus nih wa aidit ta'awul. Nek wonten sidahe niki malih nyiapno maknanipun. Nek aadda yu'iddu aidda fi'il amaripun niki siapno. Tapi menawi wa aid lan balenono sira at-ta'awudha ing ta'awud fil ibtida'i ing dalem kawitane. Niki kang kula aturaken kala ta'awud niki sunnah dhateng setiap rakaat kanggo keilmune mazhab Syafi'i. Dene wonten kelompok lintu ingkang ta'awudipun teng rakaat pertama tok. Ha niku ilmune mriku. Awake dhewe mboten usah nyalahne. Wis pokoke ngajine dhewe ngeten niki wong ingkang kita cekeli wonten kitabe kok jelas. Dene diarani ke bid'ah ke gak sesuai karo hadis. Ya wis biyen. Sing ngelokne niku mboten luwih ngalim timbang Imam Ghazali. Ini kang ngarang kitab niki Imam Ghazali. Ulama-ulama sak ngalam donya ngakoni lah kok disalahne. Ya wis ben ilmune kono sing nyalahne. Sing penting awake dhewe praktekne napa keterangane Imam Ghazali. Summa tajlis nuli lungguh sira fi rakaat tsaniyati jam rakaat kang kaping 7 lit tasyahhudil awwali krana maca tahiyat awal.
Alum niki pinarake dos pundi? Wadok lan nyeleo sira. Lah iki pas tahiyat awal nyeleo al yadal yumna ing tangan kang tengen fi julusika ing dalem lungguh sira lit tasyahudi krana maca tahiyat al awal kang awal nyelehno alal fakhidil yumna ing atase pupu kang tengen maklub dotal asabii hale kang digegemaken pira-pira drijine ngeten illa musabbihata kejaba driji penuduh kecuali niki wal ibham lan kejaba jempol artose ingkang saklintune driji penuduh kali jempol dipun plungkeraken gegemaken. Lah dene jempol kali driji penuduh dos pundi? Fatur sil huma mongko ngeculne sira ing driji penuduh kali jempol niki wangsur lan gelaro sira bimusabbahati yunaka kelawan driji penuduh tangan-tangan sira inda qaulika inda nalikane pengucap sira illallahu ngucapne ing lafat illallah. Terus driji niki kali jempol didukne ngeten tok, mboten digegemne. Didukne ditempukne pas illallah diangkat. Pas illallah niki dipun angkat. Terus ngangkate niki pas illallah asyhadu alla ilaha illallah dipun angkat. Mboten perlu diunyer-unyeraken. Dene wonten kelompok ingkang ngarani nek ngunyerne driji wanci tahiyat niku mecuti setan. Ha niku ilmune mriku ngoten pun. Awake dhewe mboten perlu ngunyeraken driji, cukup dipun angkat illallah terus terusaken maca tahiyat. La indala ilaha ora indal nalikane maca la ilaha. Terus pas ngangkate niki mboten asyhadu alla ilaha ngeten mboten. Tapi pas asyhadu alla ilaha illallah. Niki ngeten. Wonten kebiasaan sebagian tiang Arab niku menawi ndonga damel akselerasi. Apa akselerasi niku? Sedap. Damel ngimbangi atine ben saged luwih nyembung niku tiyang niku nek ndonga ngeten. Allahumma niki menawi saged ngeten niki luwih mantep nyembung nembus teng jero ati. Dan niku nggih ngoten asyhadu alla ilaha illallah. Pas illallah niki pas ngantepne teng jero ati niki dipun niki merupakan salah satu bentuk kadang atine menungso niki kalah kali si anggota zahiripun. Atine dhewe kan kalih anggota jaba to nggih. Awake dhewe kok asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mripate kupinge krungu teng bakul bakso langganane. Niku pikirane waduh kok ya pas salat teko luwe. Kan ngoten. Berarti atine dhewe kalah kali kuping. Lah supaya ati niki saged luwih mantep, anggota badan niki wonten ingkang digandhenge, disembungne kalih ati niki akselerasi mawon. Asyhadu alla ilaha illallah. Terus niki saged luwih mantep. Lah jenengan ndonga ngeten-ngeten mboten napa-napa. La ilaha illallah niku gerake sirah niku namung damel ngantepne ati. Panjenengan la ilaha illallah la duwi kluk mawon turu. Kan nggih ngoten. Ben rada luwih mantep niki mboten masalah. Kowe takon dalile ndi? Wong pengen gandhengne ati karo awak kok kudu golek dalil kesuwen. Wadok lan nyelo sira al yadal yusra ing tangan kiwa mansyuratal niki damel sin ageng. Nek boten wonten titike dipun tambahi titik. Mansyuratal asabi'i hale kang digelar karo drijine alal fakhidil yusra ing atase buku kiwa. Wajlis lan lungguh sira ala rijlikal yusra ing atase lemekan kula tambahi ben kabeh dipaham.
ing atase lemekan sikil sira al-yusra kang kiwa fi hadhi tasyahudi ing dalem ikilah tahiyat awal, tasyahud awal, kama kaya lungguh baina sajdataini kang tetep ing dalem antarane sujud loro. Niki dugi tahiyat awal. Keterangane pun sampun cukup kathah. Dipraktekaken sakniki napa bijik? Wingben mawon nggih. Sadurunge kula tutup mboten wonten pertanyaan nggih? Mboten. Nggih. Amal kalih sedekah. Ngeten. Istilah amal kalih sedekah teng Indonesia niki istilah niku mirip. Niku namung istilah dateng Indonesia. Aslinipun amal niku perbuatan napa sing dilakoni. Terus jenengan salat niku nggih amal. Jenengan maringi tenggene tiyang fakir miskin nggih amal. Jenengan teng WC nggih termasuk amal. Amal niku aslinipun lho nggih luwih umum timbang sedekah. Sedaya ingkang kita lampahi niku naminipun ngamal. Tapi bahasa Indonesia, bahasa Melayu, amal itu identik dengan memberikan sesuatu. Niki namun bahasa Melayu. Sanes bahasa Arab. Istilah amal dipadakne digandengaken kalih sedekah niku namun bahasane wong Jawa. Ngamal. Ngamal niku identik kalih napa niku sing diarani tiyang Jawa amal niku kan maringne sebagian bondone. Niku termasuk amale dhewe ingkang asline menawi teng bahasa Arab niki luwih pas diwastani sedekah utawi infak utawi zakat niku sedaya bagian saking amal. Mergo sampun kadung salah kaprah terus akhirnya amal niku dipahami sami kalih sedekah. Pun sikap nggih. Terus boten wonten perbedaan ingkang khusus aslinipun menawi munggo bahasa Arab aslinipun amal niku sedaya ingkang kita lampahi niku amal. Sedekah niku sedaya ingkang kita paringi niku sedekah. Sedekah niku saged rupi zakat. Sedekah niku kalih infak nggih sami kemawon. Infak sedekah kadang kata sedekah teng Quran niku maknane zakat. Kadang infak niku maknane zakat. Kadang infak niku maknane sedekah. Kadang infak niku maknane aweh teng masjid. Lah teng Indonesia mriki sedekah niku umum. Pokoke dimaringi bondo sing mboten wajib niki sedekah. Infak niku biasane teng masjid utawi teng sekolah. Teng langgar masjid sekolah. Menawi zakat niku khusus ingkang wajib. Niki bahasa Indonesia. Sanes bahasa Arab. Namung pemahaman teng Indonesia. Mboten wonten malih? Mboten. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la ilaha illa huwa dzul jalali wal ikram. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aftah lana wa li auladina wa talamidina wa julasaina wa ashabina futuhal arifin bi hikmatika wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal ghaib. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah
innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina